Apa coba? Coba ndelok. Wah, iya. Ngatos-atos kemawon lho Kang Mas. Mbok menawa bengi iki Gusti Allah nduduhke dalan. Neng kampus Setipram iki nduduhke dalan Pak Seno bakal ngakoni apa kang wis ditindakke marang aku. Sabar yo Ngger. Kowe ketoke kudu raup sik kok, Lek. Nek ndelok jejak-jejake ketoke lanang kok pri lanang. Pirang-pirang dina aku ya wegah ados wegah dandan iki ketoke lanang. Iki ora apa-apa ya. Cacing ya, Lek jejake kudu bayi lek nang jero weteng. Apa? Lek nang ngisore. Lho. Sabar ya mbok menawa kowe sok bakal nurunke jalan kondang ana Ngayogyakarta ya Ngger. Umpama bapakmu saiki gurung gelem ngakoni mbok menawa ing besok Gusti Allah bakal nduduhke dalan dadi kamulyanmu. Nek aku ra iso nunggoni, bocah iki jenengno Sukino. Kok Sukino to Kang Mas? Sukimen dan Seno. Iya. Kena topri. Secara tidak langsung wis ngakoni. Ya mau kari nunggu wektu kang tepat ngono lho, Pri. Gilani kowe iki. Sukimen Seno Mimin. Sukino. Sesuk nek metune kuwi wong jenengno Sukino. Nek nganti metu ceret tak keprukke ndasmu. Monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri tindak mriki. Mbak Mimin lan Mbak Apri saking Klaten kagem Setipram. Luar biasa iki lagi naik daun no. Ya padha karo uler keket. Ayo. Sugeng dalu Mbak Limbu, Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri. Wah, jan piyayi kok ya. Piyayi nuwun sewu, sejatine kakung kok bareng macak Jawa kok ya. Iso menik-menik apik ya, Nak. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, sing reka-reka nggih tenanan kok. Ah iya, Sugeng dalu Mbak Limbu. Sugeng dalu. Kalau penyan sampun nyondro rayi kula, sak menika nyondro kula, kowe rada mundur nok rene nok. Iya, Rasa sok iya. cantik. Iki ya Mbak Mimin. Hanje, monggo ingkang pinunjul menawi badhe nyondro. Piyayi kok tetep ketok nek lanang. Mula kowe iki nek mangkat ki dikulinake ngilo sik. Nah, Ngilo. ngarep mburi Heeh. pasuryane piye Iki wis padha. Iki urung rata bulu jenggotmu jek ting terungat kaya ngene kok. Ora ya le ora perkara kuwi. Lha apa? Sampeyan ki nek ora diopeni Setipram ki wedine kok nek tetek meneh kuwi lho. Ning kono rak tetep awet perawan. Lah kok kowe kok sakyaine langsung ora perawan. Lah sing perawan ngendi wong lanang kok perawan. Matur sembah nuwun Bapak. Tahun ngajeng ulang tahun ingkang kaping 19 menawi tahun ngajeng berarti nggih. Nggih. Paring dawuh melih. Napa kula DP sakniki? Kersane Ya kuwi. Ora kok kok sampean malah DP iki lho. Lah kersane ora salin anu, salin bintang tamu. Ora diliyake ngono. Ora diliyake. Oh nggih. Nek tambah bintang tamu mboten napa-napa sedaya sae. Nggih. Sedaya menika prayogi ngono ya, Si Pak Seno, kula nggih kapang kalian panjenengan, seprono seprene nderekaken panjenengan. Piye carane aku piye ya? Bebalas budi karo Pak Seno ki piye carane? Ora usah dadak berbalas budi. Mungkin jenengan grenengan lho, mimin kara ndek penitik. Lho kula jenenge wong Jawa ki aja nganti utang budi ki kula ati-ati banget. Mboten usah dipikir kaya ngoten niku. Nggih. Ya, kula niku seneng kok sampean niku iso berkarier sampai daerah cita-citamu setinggi langit. Ngaten sih, matur Kok sembah. jenengan niku mboten apal Mbak Mimin. Pripun? Niku rak mengge ngalang-alang. Mengke niku rak ujung-ujunge rak ya ngeten. Apa ora? Iya. Si sakit Nggih. sewan Setipram luar biasa kaya mau mbak-mbake nek cantik itu relatif. Tapi dari cara membawa diri, attitude dan sebagainya ki Mbak Mimin ngersake ngunjuk napa? Nah, penting ya. Penting. Saiki coba kowe diladeni susu, madu lan ini tapi ling kladekke ulate buket. Tegel ora kolu. Lho, ora ya ngene. Dadi attitude ki yo nganggo. Nggih, heeh. Ngatur Sikap kita. nggih. Nggih, sikap menika ingkang bagan luar Nggih. biasa. Ya.
Aku sing tak arep-arep anggere ketemu piyai loro iki ming suarane Mbak Apri kok no. Matur sembah nuwun Pak. Nek sing siji nggo abrak apa. Lho jenengan dereng ngetos nek pun wah kata-katanya kalau sudah keluar Wong ki pentingane dhewe-dhewe. Kembar identike mawon benten watak wantunipun. Kembar. Lah kembar menika mung pasurane padha ning watak wantune beda napa melih Mimin karo Apri. Ya Mimin jek anu Apri jek enom jek cantik. Sok nek tuwa rung karwan kaya aku lho Pri kowe. Lho sampean niku rak barakan to? Nggih mboten 43 jek kinyis-kinyis kaya ngene iki. Lho. alah wong pipine kena diwiru kabeh kaya ngono kok jarece 43 to sampean niku. Nggih. Oh, alah. Nyuntunganipun benjang kalih dinten malih kula badhe operasi kista, Pak. Nggih. Rahimku nduk ana jenenge. kok iso lara-lara Lah ya kuwi mula kok aku yaksane ra meteng-meteng ki sebelahne ana kista ning kene. lah kowe iki ya piye Sukimin kok meteng ki ra ya lah Mbok aja sok disebut jenenge asli kaya rasane kaya wagu banget. Heeh. Ayu-ayu gelungan kok jenenge Sukimin. Pun kajenge kula tampa. Ayo nak. Yeknya nira Mula fane Mbak Mimin Mbak Apri iki jenenge Sukipan. Wow. Sukipan. Sukimin Ropanut. Iya. Mereka sampun dumugi Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Singapura, Jepang, kata sangat ingkang penggemar Sukipan. Kula wis tau ketemu kok. Oh nggih. Nggih nganggo kaos. Nang lete kula? Tulisane Sukipan. Ning kok Sukipan. gambare gajah nggih. Gajah telaline cilik niku. Pak iki lho. Niku mboten niku gambar. sanes gajah. Napa? Lah lek Sukimin dhewe niku. Niku mboten gajah, mboten telalik, fakta. Mangga. Kang para Mbak Apri piyayi kakung cantike kaya ngene. Saya yakin ibu-ibu yang hadir di sini sebenarnya semua cantik. Ning piye carane bisa membawa diri, piye carane ngati salira ngeti busana. Dadi nek kae elek rupane elek, tidak ada kata-kata wanita jelek, semua wanita itu cantik. Bagaimana dia membawa dirinya menjadi disegani, tidak hanya sekedar cantik lahirnya tapi sudah dadi wong sing smart. Tapi nganu Mbak, yang terjadi problem sekarang itu ibu-ibu tidak mau dandan, padahal kudune cantik itu kan setiap saat. Nggih. Mergo kuwi dienggo suamine. Kagem suami. Nah, engko nek wis nganu ndek bojo terus ngelomprot niku ya akeh banget. Lah, mas ngene wae gelem ya ngene, ra gelem ya sakarepmu. Lah niku klentu. sing bener Nek ngantek glombrot, Heeh. terus wong lanang nyawang garwane sepet, nek ngantek wong lanang ki menggok ndalang tuku, aja nyalahke wong lanang. Lho. Dadi aja mung nyalahke melulu menyalahkan laki-laki. Wong lanang mata keranjang, wong lanang nakal, wong lanang tukang selingkuh. Lah kowe bisa membawa dirimu dengan baik apa tidak? bapak-bapak ini jenengan ngendika ngono wah Sukimin elok ibu-ibuke sing doleng lambene Sukimin iki Ora kok ming lambene Sukimin, ibu-ibu sing pojok kono wis do nglumpukke watu kok. Loh, maksudnya kan jangan hanya melulu menyalahkan kaum pria. iya Lah wong ning kono sing bening-bening sing nemah glombrot. Tur kesalahan nyun sewu lho, niki bukan nunjuk satu orang dua orang. kesalahane Neng kono-kono paribasan wong lanang ngethukke dit 5.000 rupiah, 5.000 rupiah. heeh Ngunjuk nopo Bapak? Teh, kopi, nopo jahe? Lho, nopo susu gitu, nopo susu jahe. Nek susu jahe pareng 7.500 Thomas masuk susu 3.000. Terus? Gak neng omah bojone diblonjo 5 juta bruk petutuk ora kelong. Wong lanang kok njikuk wedang dhewe, kon turu dhewe, turu bareng dibokongi tok. Lho, niku rak ya kleru gedhe. Gelem njikuk ya wis, ra gelem ya wis, njikuk dhewe. Ladinane sapa? Lho, menika klentu. Heeh. Kudine Kang Mas. Kula tau di ngoten kene niku. Oh tenan niku. Maem ora Mas. Lho maune ya halus, maem ora Mas, maem. Kae segone cethring. Lawe lemari. Tak tilek iki ya ming kosong tok. Ganti. Ayo kuwi segone cethring kuwi dikletak.
Lah yo, lah wong bayar 3.500 di monggo-monggo, anget napa asrep. Lek nderekke sinten saking tidak pundi lah kok bojo dikayani 5 juta nyawange ra gelem. Masa asine kok upil. Lho niku fakta lho. Fakta berarti kowe wis tau mangan. Lho. Burung iki lagak laden wedang. Mesti kowe kok iso ngarani asin iki berarti nek pilek ngene iki. Suki men. Lho, niku fakta. Kuwi babakan agak laden urusan makan minum kok to. Durung laden liyane. Wong lanang telung sasi ra disenggol wong wedok ya padha nglakoni mek nggo dalan. Soal aku ya lanang masuk lanang. Apa ya jenenge aku. Nek bapak-bapak ki lanang mek nggo dalan tetep fungsi lah. Kowe iki ya ora fungsi ya. Gumantung le nerapi nek sing nerapi cantik-cantik kene ya maksimal. Carane busi ora mletik blas. Busine ngupil. Nyelah nganti wah. Trem brem. Terus ke Mbak Apri. Ayo nak. Lamun bisa sami hanulada tu enguni cari Seno, binjang-injang punya tindak pati. Nggih. Oh Mas Kiswan wau aku arep pamit dhisik kok min lah napa? Lah le wayangan Pak Seno rak jek bengi, aku arep golek paranormal sik ngoten. Lah ngapa? Ya mbuh ketok ya ora fungsi ngomong ngono kok. Lah aku lagi mau. Kerembukan apa jane iki? Haran patesu suaramu ki lho Lek nyuara sithik kok ora entuk ati Pri. Nek ya ngono kuwi dijumbuke karo busanane Haran patesu Mbak Mimin, Mbak Apri. Dalem. Niki gandeng napa penonton niki nganti ora muat. Nggih. Teng jaba niku kathah sing mboten iso prisa niki ya usul karo Bapak panitia sesuk tahun ngarep iki dikasihkan tempat yang lebih lebar. Lapangan samping masjid itu ada. Nggih, cocok. Ngono ya, Mak. Napa ngeten, Pak? Men aman kabeh wayangane 2 dina. Hari ini khusus ibu-ibu, sesuk bapak-bapak. Jadi ra ono tangan jeratil-jeratil ngono mboten. Soalnya nek wong lanang ngadeg pulih wong wedok ki ninggal tatu Pak. Kok kowe tau nglakoni, Lek? Loh, untuk kebaikan enggak masalah, 2 hari berturut-turut. Loh, cocok niku kula. Ning bayarane semengi. Oh, lah kok sewengi nggih loro ngoten. Ya pun nek ngoten sewengi mawon apa. La buan nipo kang kinalong tripra kara guna kaya purune kang
nuhone Terahu ibu-ibu sinden yo melu nembang men gumyak. Iya, mangga, ya. Ngarep omong ngono ya. Nggih mungkin mesti nek niku mboten mung umpama ning mesti dundake wong Pak pun Nek iki tanggung jawab kok, Mbak. Iya. Sembodo Lek. Lulusan Isti Pramil sing dadi dosen ya ono. Manajer hotel. Nek mundak wayang niku wangun wong kula niku paling sesuk umur 48 gitu. Wayangan kula saya menep saya iso dirasake. Nek banci saya sudaregane wong saya tuwa. Tur nggih malah menep lho saya istiqomah lho kula rasane kono lho. Oh, ngaten. Jenengan sing kok ngedukke kula terus lho Pak kula ya pengen menjilo. Kowe iki basa mono banci kok istiqomah barake. Ngerti tak takon. Nggih. Nah, saiki genti Mbak Apri sing khusus solo. Ya, ora apa jenenge ora bareng kanca-kancane ning solo vokal. Ya. Kula mangke nggih sampean mengke Klaten. Kok Klaten maksudnya nyuwanten kula mangke. Oh siap nggih, monggo. Kowe ning kene nyuara sing apik-apik ndak rumangsa terganggu karo aku. Aku tak ngampi-ngampingi yo Mas Dalang sik. Iya. Lho, nek jodoh ki pancen ana, Nduk. Pasurane meh padha, madha rupa, mirip-mirip nek jodoh. Perkara-perkara gelem ngakoni kok ning umum, ning sejatine ngene iki ngopo? Ya wis ngerti dhewe to nganggo bahasa isyarat maksud ndak tak mlahake nek Pak Seno wis tau karo aku ngono ya ora mungkin to. Nek disawake jenengan ora mirip Pak Seno ki. Mirip sapa? Jeli. Jeli ki kirike nggon Pak Seno. Aku ya korban yoga-yoga lho. Mas. Yoga-yoga wis do istiqomah. Dadi nek diberantas kabeh ora iso lurus. Ning nek pamane ora merkesinambungan malah dadi kriminalitas berjamaah ra ya apik ta ngono. Betul, nggih. Monggo Mbak Apri. Nggih, slendro songo Pak De. Sing durung tau metu apa nak kakek nak tok nang kene nak. Apa ya? Manut. Gandeng iki dedengkote gubuk asmara ora eneng tak nyanyekne. Mbak Ika. Nggih. Iya. Nyingkar nyingkur. Pak Seno, Dalem. apakah ada kemungkinan suara saya bisa seperti di Apri? Ada. Resepnya pripun? Operasi kala menjing. Ki mah bisu. Operasi kala menjing diganti sempritan. Malah ger ngaki-ngaki kaya asma. Lho nek swara ada kemungkinan. Saiki nyun pirsa karo Pak Seno meneh wong saurane den wis kulino ngladeni sinden-sinden karaktere piye. Apakah wajah saya bisa seperti di Apri, Pak? Bisa. Lho, iso lho. Kuwatir karena teknologi itu operasi plastik. Sampean sak wit sakniki nglumpuk nember sak oke-oke. Nek kurang trima kowe nganggo kresek Indomaret kae lho. Ono-ono wae kok. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Neno lelampahan kang Suara lanang kok ndak mahasiswa kene do terpencut karo kowe. Lah, suarane Mas Panut. Tresno tulus. Lah aku nek sok cantik kok sindene Pak Sono cantik ya bintang tamune kok. Mahasiswa do kepencut bermalah bedu ra ya malah. bedu niku napa? Bedu apa ta Le? Anu ki Mas ger tempuk ki lho. Apa jenenge? Oh, cara-cara Nek cara yoga baul. Oh, baul gitu. Baul waktu lu malah ger baul. Suara lanang dados ngene iki tunjukkan
sisi feminim yang kamu miliki iki monggo sarana golek pangupa jiwa. Iya Le. Jadi kefeminimanmu meskipun kamu seorang lelaki iso dimanage menjadi sebuah karya. Jadi kefeminimanmu bukan menjadi kekurangan tapi menjadi kelebihan. Setelah menjadi karya yang hebat kamu bisa disegani banyak orang. Tur nganggo wayah ya. Nganggo wayah aja setiap saat kaya ngono. Saat dibutuhkan saja. Cara kowe nek wis ning omah seporotan terus sarungan tok mangkat ngarit ngono kae. Nah, ya ora apa-apa. Wong lanang ya mung sak wayah-wayah aja bendina. Nek bendina sak wong wedok mung kala-kala wae. Apa kuwi? Tresno tulus. Aku anggere gelem nyuara pisan pancen merakati. Merakati apa? Mung ya jenenge harga mahal itu ora. Sampeyan niku ora merakati. Terus napa? Merak nelek. Suara mahal ki pancen ora tak dol eceran kok, Nduk. Dadi kalau mongso ning nyuara. Ayo kek tutuke. Tresno tulus nadyanengku bekas mara. Wah ya apik tenan ya wis bangane ngrungokke tempolong diseret. Inilah dia Sukimin Blantik Wedhus ya. Ayo Langgami. Blantik wedhus berarti ponakane akeh niku. Ponakane napa? Ponakane Sukimin niku akeh. Nek bali tekan omah mesti diundang saka kandang. Lek. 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 Ponakanmu jare akeh to, Lek. Kowe nyapa nek kok wong ayan ngono ki. Kan do dipoyoki nek pesani penyanyi pesinjen nek sura kan jope sepi, apa-apa entek, bali basan digulung omah resik-resikan. Nyatane mas-masanku cek komplit. Loh, jarene nek wong berkesenian ki rasa golek duit masa depane suram. Nyatane ya ora kena nggo ngopeni anak bojo. Gelange. Endi gelange? Oh. Mikir. Mburi men ketok. Alah handukmu ketok lho. Kok anduk iki lho, Bri. Namu apa? Kaya ngono kok dituthuk matok. Lah niku ger bathok men. Ya ora-orane ya aurat kok, Le. Ayo. Terima kasih. Langgami. Kenapa sih? Baru ambil napas aja udah kelihatan indah ya. Ya inilah yang namanya inner beauty ini. Bukan hanya cantik polesan, inner itu bisa didapat dari diri sendiri. Nek rapase nggo basa Indonesia ki rasa nggo basa kewirangan kaya nggih. Lah ngopo to? Itu Mbak Mimin kok tangannya lecet-lecet kenapa? Iya, kemarin saya habis tiba. Ya jenenge kan karepe kolaborasi ngono lho, Bri, basa Jawa karo basa Melayu. Liwat. Ayo Mbak Mimin coba. Wah, hebat. Kok ana sing makrok ngono barang? Lah napa to? Jangan kapan mak ganggu sik. Oh iya. Men konsisten jeneng agak arep mengo diganggu. Darane aku mau wong bodoh menggo genep-genep panggung. Lagi bengi iki lho dalang kok disengeni banji iki. Lah aku ya kesangetan berikan saya kesempatan biar kualitas saya itu maksimal. Agak kemencap wis ganggu darane wong bodoh aku ngono. Kowe nek ngono kuwi darane aku mau nunut Apri no ngene iki. Waduh. Ayo Apri sorone apa Apri darane kuwi mau genep-genep. Ndak mau saya seperti itu. Kowe iki aja kakek nesu. Kowe iki nek nesu koyo jaman 7 tahun kepungkur jaman ning BI sewengi ra payu ki ya ngono kowe iki. Nggo mremeng ae ngono. Iya. Aku wis ora ganggu lho iki. Yen semono. Yen liwat aku kelingan. Sik. Berarti sing ora percaya ora mung aku to. Ya kowe ya ora percaya lho. Mas. Tabuhan hadroh ki nggo hadroh. Oh to. Ngentongi wong maling ya nggo ngentongi wong maling. Iki gamelane Pak Seno gamelan komplit nggon warga laras kok lemak dek. Neno. Pak Indro ngasto HP to Pak dipun rekam swanten kula Bapak Kapolsek ugi Pak Lurah Pak Camat monggo dipun rekam. Jenenge gubuk asmara biarkan Bapak wanita
ngono kok. Heh, Ketoke sekolahmu dorong lulus kuwi. Ora iso mbedake endi sinden, endi penyanyi jatilan. Penyanyi jatilan duwe karakter dhewe-dhewe, pesinden duwe karakter dhewe-dhewe. Lah, kowe Segmentasinya berbeda, Mas. Kowe termasuk Semua apa? baik, seni itu semua baik, tapi segmennya beda. Lek ku gelungan kene iki ora ono artine. Mbok mau nganggo kerincing ae nang ngene malah apik ya. Lah kok gedruk. banget lho. Lah piye arep Neng antek Dedek terluka hatinya itu engko mutung lho Dedek iki biasanya. kok sik karepmu piye? Aku tahu kelingan nemoni lakon ngene iki. Kowe aja kakane sutumamu mubal kabeh. Kok tumo to curu kok. Kok sik saiki ngomong sing apik karo Mas-mas Mas, Yogo. yang sewu yo nganggo larasan irama gamelan, stylenya style gamelan. Ngaten nggih, dados rada tempone rada dicepetke. Dadi staccato. Oh iya iya. On tempo. Nek ngeroncong kae kan rada layback. Layback iki suara vokal mesti rada Ledrek iki jenes. Playback niku layback niku ngeten. alon. Ora, musiknya wis muni, vokal baru masuk. Oh, nutupi. Vokal ngeri terus, kuwi jenenge Oh. layback. Nek iki kok staccato. Pada kembih-kembih. Aku mau ngomong selama ini. Dadi musiknya apa mau jenenge? On tempo. On tempo. Oh. Tak, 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 tak. Iya iya lah kurang. Oh ya kudu dadak aku dadi dirijen. Nek nesu jan suki mine Mau pas nesu mau aku kelingan. Napa? Ngene iki. Kayak ngene kok 20. Ora, mboten penyanyi kok ya ekspresine kok ya pahemen. Apa mung survei apa ngerti peta lokasi apa pancen langganan? Lah kula pas liwat kok kaya Oh. pas mlaku-mlaku pas liwat. Mula kene meranke banji kok kewek emen. Ayo dicoba. Catetan. Janange gubuk asmara. Apik tenan le. Apik. Cocok. Iki cocok musiknya tetep cocok kowe iki apik tenan iki aku setuju iki. Setuju. Yen ana Piye? salah satu ayat innallaha ma'as-sabirin kuwi bener. Heeh. Wong sabar dadi kekasih Gusti Allah iki bener. Ning wong wedok nek diperlakukan ngono terus ya ana watese Mas kesabaran iku. Tuh, iki Aku mah ora dadi tanggung kurang jawab, beneran ya. meneh. Kurang piye meneh? Jenengan arep kasunyatan iki jenengan arep oncat. Loh. Aku ora melu tanggung jawab. Warga laras iki ndeke sapa? Lah ndek sapa? Lah iki sing nabuhi aku ora melu-melu kok. Ning menika rak ketuane jenengan. Mesti jenengan wis ngomando nek babakan mimin kok elek-elekno men ketok bosoke ngoten to. Nek apri apik-apikno kula wis mudeng jalan pikirane wong lanang aku wis mudeng. Kok dadi aku tok salahke. Wong kula wit bae wis ngokop kawah. Mbak ya wis sing sabar. Ora usah kakak nesu Ya lho. Allah Mas, sing penak to Mas dituthuk bareng. Oh. Dituthuk bareng. Mas dituthuk Iku ora mung kaya wong kotekan iki mau. Ah ya Allah, ya Allah. Ning setipram lho Mas iki. Nek ngantek tahun ngarep ki kok Pak Hendro ora gawe dhewe iki. Sabar ya Lek, sabar. Jangan salahkan saya karena kredibilitas Anda yang Lah. tidak kompeten di sini. Monggo Bapak Ibu Iki Rai. kampus loh, Mas, ini kampus loh. Wes aja kakak. Aku nggak mau nek warga laras dianggap musisi sing ra kompeten. Musisi sing ra kompeten. Si. Ayo, pisan kas. Sing piye tutuk bareng. Dituthuk bareng. Jenenge gubuk asmara. Biyen ka Dari tutup bareng kok Kowe iki yo angel. ngewohke kok. Ratenane jan angele ra umum kok iki yoan kok. Ora kena ora oleh ngono kuwi. Kok terus Wah, suki menek nesu parah tenan gak aku. Gak Pri. nyapa.
Bicara seni itu bicara tentang keindahan. Kalau kita bicara seni itu bicara keindahan. Apa meneh keindahan ditambah ilmu pengetahuan itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Terus piye? Seni itu luwes dan seni itu bisa menyatukan. Nek cara garap kaya ngono ki gimana bisa dikatakan seni itu menyatukan, gimana bisa dikatakan seni itu indah. Rono artinya aku dandan ket bar maghrib. Sabar ya. Kok banget lho aku. Aku ki adimu kok Mas mbok. Lek ku ngentok-entoki men Mimin ketok apik ning kamera. Musikalitasnya luar biasa. Dalange hebat. Mimin kene sabar. Lho, kalau kakak Iki monggo ngedem swasana apa pancen lahir saka batin panjenengan? Sayangku, sabar kene. Gelem apa ora? Gelem apa ora rasa klewo-klewo? Nyun sewu, saya tidak mau tertipu untuk ya kesekian kali. Iki monggo ngedam suasana men aku meneng apa pancen tulus sekong mana panjenengan? Sabar. Kula sing nyuwunke ngapura kanca-kanca. Nyerak. Mangoten nek ngono lak nyendadaki kesalahan. Sabar. Arep apa, Lek? Pun pinten-pinten wulan iki kula matur kali panjenengan ya, Mas. Mas, Ae iki tak tutupi sakne. Kanca-kanca warga laras ngerti yo. Nek sejatine min lemu-lemu ku ora mung lemu awake tok. Ning rahimku iki tuwuh putrane Pak Seno. Ngger. Oh lah, malah aku ora ngerti kok kaya ngapa coba? Coba ndelok. Wah, iya. Ngatos-atos kemawon lho Kang Mas. Mbok menawa bengi iki Gusti Allah nduduhke dalan. Neng kampus Setipram iki nduduhke dalan Pak Seno bakal ngakoni apa kang wis ditindakke marang aku. Sabar yo Ngger. kowe ketoke kudu raup sik kok, Lek. Nek ndelok le jejak-jejake ketoke lanang kok pri lanang. Pirang-pirang dina aku ya wegah ados wegah dandan iki ketoke lanang. Iki ora apa-apa ya. cacing ya, le jejake kudu bayi le nang jero weteng. Apa? Le nang isore. Lho, sabar ya mbok menawa kowe sok bakal nurunke jarang kondang ana Ngayo Jakarta ya Ngger. Umpama bapakmu saiki gurung gelem ngakoni mbok menawa ing besok Gusti Allah bakal nduduhke dalan dadi kamulyanmu. Nek aku ra iso nunggoni, bocah iki jenenge Sukino. Kok Sukino to Kang Mas? Sukimen dan Seno. Iya. Kena to, Pri. Secara tidak langsung wis ngakoni. Ya mau kari nunggu wektu kang tepat ngono lho, Pri. Gilani kowe iki. Sukimen Seno Mimin. Sukino. Sesuk nek metune kuwi wong jenenge Sukino. Nek nganti metu ceret tak keproke ndasmu. Lah nek le tumindak wae karo menungso kok metune ceret lho. Lah ya ceret wis nyicil congore kae sik kok kowe. Zaman semono aku rung kenal Setipram, rung saru Setipram, ra aku karo Pak Seno ki nang hotel anu merah putih. Ngendi? Pom bensin. Hotel Merah Putih. Ya Allah, ora kabeh. Ayo dibacutke, Mbak. Dedek sakit loh. Len drungkup mau lara. Mengke tambah 2000 nggo tentir. Nek kok tentir ki obat merah. Tentir ki zaman bingek. Sukimen nek nesu medeni aku. Gablang, ya ampun cantik. Tapi masih kelihatan elegan kan? Elegan. Oke, enggak masalah. Yo. Blake ndase belong ora. Nyun ngapunten lho Pak Indra saha Sivitas Akademikaan Setipram sedaya menika saking manah kula ingkang mboten sronto ngoten lho medharaken Bapak jenenge ditahan suwe kok priye jeneng sampet suwe kok kesuwan sing karo kowe karo dadi le dadi karo kowe Lah kok sapa-sapa kok dijak iki lho. lah karo Gumbon aku. sing karo kene ora dadine karo kono berarti kan cokcer kono kuwi bocah kira bakal ngapusi sok metune prejengane kaya sapa ngono Kowe kuwi jane milih ki sing bener, sing genah langsung dadi ki ana. Sapa? Mas Solikin. Wis genah. kono deposit sik kok Iso metu bayi rak cangkem trok. Tak. inilah penyanyi dengan julukan elegan glamor eksklusif Mimin Onggoyi luxury
Luxury ki artine apa to, Pri? Lek, Piye? dancer sing ngarepan ketok wis ketularan kowe. Lah ngopo? Lah saiki nggo kebayak barang. Semangat ya, Kak, menghibur banyak orang. Oh sing nganggo caping, namine Pak Min. Oh, Pak Mi. Adek padha aku. Sukimen. Ayo paling tuamu sok ana kae. Ingkang bahkan sehat, ingkang bahkan sehat. Nek wis ora ana job sepi terus yoso caping. Pak Seno kula mbayangke nek benjang sampun ndungkap yuswa terus kula ya ngunduri ringkih. Nggih. Nek ketemu ngoten pripun ya Edip? Ah ya wis meng antuk-antukan tok. Terus jagongane piye ya? Wis ra kuat mlaku ning kamar mandi dhewe langsung ning anu kok kali kok, Nduk. Kali wong loro tuntun-tuntunan karo Pak Seno. Min Tuntun-tuntunan Pak Seno terus aku dijoroke. ayo. Ya jenenge kowe yang gak ager-ager kok iso jundit-jundit ngene lho. Nek kowe panggilane lek Lho kabeh iki saiki pancen duwe ciri khas dhewe goyang gergaji. Nggih. Mau sapa ngerti Mbak Apri iso viral dengan goyang ager-ager? Kowe belajar goyang jenang sungsum. Lah nek lemprek tok. kan kowe wis nyicil juroy. Juroy. Apri kemprok. Iya. Matur suwun Mbak Sik. Apri menika Pak. Melawau atur gubuk asmara. Sik. Yo katur para lenggah. Heeh, Pak ada. Aku wis entuk chatting e. Iya. Pripun putrane Pak Seno Masukino sehat to lah. Dadi viral iki aku. Ngantos wekdal menika tasih alhamdulillah. Mula nek mboke sehat, putrane ya sehat. Nek mboke iki paribasan bekti karo garwane ya putrane insyaallah besok bekti karo garwane. Supaya aja nganti viral sesuk pas Mbak Mimin prei tak dolan ning Klaten. Harto tak tekak. Kudune bangga lho penyiar menika. Lah, bangga Ndek garwa apa? smart, pinter, Smart. iso manjing ajor-ajor di semua lapisan masyarakat iso ditampa ning kalangan pedesaan, kalangan petani, ning nggon kalangan akademik ya iso ditampa. Lho, bahkan menurut survei bola-bali aku matur. Iya piye. Aku nek ngomong ra muaton menurut survei. Lho, Piye. gen kecerdasan seorang anak menika terlahir dari ibu-ibu yang cerdas, dari wanita-wanita yang smart. Lah nek ibune kaya kowe paling sok metu anak ra nek ndase no Pak. Aku. Ayo ganti jenenge Suki. Napa ayo? Ayo apa? Mungkin mbek amawon lho menawi kang langkung wigatos mboten saged di-share wonten pepanggungan mengke mbek amawon lho. Nek ora ono nek ono ndase Sukino. Nek ora ono ndase Sukitol. Matune Sukimen protol. Oh Sukitral ki Sukimen protol. Sukimen protol lho.